Mae jerit-jerit nendang jenenge ora diwares. Min, tangiyo, wis bedhog kilo. Samin panggah meneng wae, emoh semaur, emoh sepi, emoh wahing. Dheweke koyok ngimpi nggarep koyok ngono. Ngimpi dicacat wastara anake Pak Lurah gumuk petung. Dheweke duwe isih irung lanjap koyok erik, lambene ndemble koyok naga. Muryani kok kedaenan. Bogak ganteng to ya. Min, emake jerit meneh. Banjur kelingan dik mau bengi awake neper koyok sambat ora duwe rokok. Nanging ora ditukokake, wong tuku wae banjur mesem. Mantuk-mantuk terus ngundangi anake nomor loro. So, Paiso. Umure Paiso isih 20 taun, kacek 10 taun karo kakange. Nanging bocah teruna iki pikirane maju, minumunake ajeg ngingu 17. Manut Samin, adike iki sing luwih nyenengake lan njamakake. Apa, Mak? Kakangmu tukokno rokok, kakangmu Paiso bali mantu ngersula. Aku repot lagi makani pitik. Ah wis, tak sedilo wae. Pagaweane penting kon ninggal. Ayah, tenan wingi Bu. Mbok Samin jerit ora sabar. Wis kono, aku sing durung mangan. Sing lanang nundo mantuk, sing lemu rada jembar. Kangmu tukokno rokok. Aku lagi ngobrol wader. Po mak gelem ngenteni? Gah, ndang kecipratan lengo maneh. Mulane wajane entasen dhisik. Piye le? Wader tas nyemplung kon ngenteni. Kemanjan no. Satemene aku tuku rokok, wader sedeng cari truk. Ning ngendi le tuku? Ning warunge Kadiman. Vega wong lanang celintisan ngono kok. Aku mung nyanggi. Wis ditukokne saka kene. Poso-poso kok sekolah. Wis jareki jaman iki mosok koyok jaman Londo. Wong Indonesia dimerdekakake pas dina peni sewulan. Perlune kudu dikepeni lan dijaga kebal. Awit Londo ngerti wong Indonesia sang-sang puluh pisan rikat Islam. Paiso mesem isih mangkat dhewe nanging barang endak koyro warung Kadiman. Mung wong semrawut Bali. Arep tuku rokok mblintut. Penyapane Kadiman kremet sanisore wajah lemu. Rokok sing apik, enak sing sagram. Kadiman mesem ing batin. Dheweke kawruhi Muryani bocah lanang sing isih cilik blonjo ing warunge kae. Wong kene wis seneng karo lanange kuwi. Ing sakalene dheweke ngelamar Mbok Samin. Lah wong Muryani pancen luwih pisan. Dasar wong temen yo nyebul, ngomong gremeng-gremeng Kadiman ing batine. Tekan ngomah Mbok Samin unceling anggundang. Minem gila putruk. Sareke panggonan ora ana wangulan, Samin embu wae nyawang. Wong jarene Kadiman ora ana sing kurang ing atasen panggonane wong lanang. Wong Mbok Samin ora kepenak yen dipanding wong-wong. Minem, apa meneh minem sing diguyu? Kakangmu Paiso nganti pitik karo tangane, sawise kaya-kaya nganti kelangan rasa. Paiso semaur. Nganti mung kaya ngono kok rasan-rasan, wong ora duwe sapa-sapa. Wong ngono kok diarani digandeng karo Muryani. Wong aku duwe omah-omah. Ora usah rembukan, wis nganti aku arep gawe, rembukan ya wis. Kepat Mbok Samin mlaku menyang kamar, ana kamar nangis mbuku. Ketungkul oleh nangis ngandani Mbok Samin rakuman. Ora uluk salam, Siti kaician koyok lungguh uluk slamet. Siti melu krasa ngregeni ibune. Punika cariyos ing kaya kaping kalih lan kaping 3 nerangake geger antarane Paiso, Min Semplok, Kajatmo, Muryani nganti pungkasane Muryani kapundhut dados mantune Pak Ambyah. Kak, Siti jerit, kowe ra lunga karo Min? Aku ora gelem. Ning apa kowe kok bela Mak, wong sing ngetokake anakmu? Paiso pancen dadi gigira marang adine wadon iku. Awit seweneh ngulas wae kedhuwuh
kampung anggone nandhesi uwong nganti ngungsi. Paisa banjur meneng mbok Samin jerit, balas nangis lan guyau meneng. Sampean pun tumut-tumut, tugasmu mengundangnya anak-anak. Sopo kok isih angsal tumut-tumut? Aduh, ampun mak. Polotane pucet, lambene keder. Weruh Siti ketara wis wong iku sakleres ketara galak. Siti banjur mlaku menyang kamar, amake diguyu-guyu. Nanging sadurunge digugu wong kuwi tangi saka banjur nyerang golek Mbok Samin. Dheweke kelingan awit ora bisa dilalekake. Mbok Samin banjur nesu, "Kowe pancen ora ngerti, awit pancen anake wong sing kenceng ning ngisi nggon ngoyok, wong kuwi pancen." Kajatmo banjur mecat, "Aku sing bakal ngerampungake perkara." Pemeras karo Kang Min, karo rene arep dak gorok gulune. Wis suwe aku kepengin mlebu hukuman. Hayo nek ra bubar dak beleh kowe wong loro. Biur Samin lan Kajatmo mlayu ngendring, Kajatmo mlayu menyang ratan gede. Dene Min Semplo mlayu menyang omahe terus klebu ngisor amben. Ambenane ngingklis-ngingklis weruh tandange Paisa. Min Semplo kelingan jeneng bapake. Min lan dheweke wedi banget. Mbok Samin sing pangko banget digatek dening Paisa. Kang Min golek Pak. Aku yo le mesakake kakangmu nak. Mbok Samin banjur ngelus-ngelus anake lan matur, "Sing kebangetan pancen kowe mak. Maneh-maneh mung emak wae sing gawe perkawis. Bapak nganti ninggal galake aku. Iya jalaran saka perbuatane emak sing ngregui kuwi." "Iya le, mak njaluk sepuro, emak pancen pilihan. Ning sepurane kakangmu yo le, kakang dak sepuro. Ning wong iki kudu manut ing gumu cakring. Aja gawe liyane yen emak ora gelem kawirangan dhewe. Kakangmu ora tumindak apa-apa le. Tumindak apa ora dudu urusanku." Nanging Kang Min wis kaduan jiwa. Anake Pak Sono ramping ora sanes sing duwe watak mencele-mencele. Yen Kang Min emoh nanggung tumindake ya ben aku dhewe riwayat koyok bapak. Kepeksa dina iku uga Min Semplo digiring menyang gumuk cakring sarana tekad dadi mantune Pak Abiyah.